wajahe apa mangan sego jagung manuhara so imah ayo lek dahes tesu kasatan terkantor iki sote sego jagung. Sak wajah deh, sutoh kata iyong ya. Lu kan jangan ini sutoh gitu mana? Jangan ini waloh karo terong. Pindang bungkuk. Enak banget. Jembutnya katut. Wes iki bek pedo. Sendok kan pedo. Tadi pas sudah, wes paten. Ayo to. Pindang bungkuk. Enak. Soteng, wes tak kakek. Ditutup. Sak wajah nih. Ciri khas lek damis, wajah ireng tetap enak. Mangan. Alay. Lek damis alay. Alay lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wayah mangan ger. Jangan iki sego jagung, pindang bungkuk, pindang asin karo pedo, oseng-oseng pedo lek damis. Bakal enak banget marlek dawe suwi, enak banget, guys. Karo tempe. Lek damis alay ya. Alelah. Karo jangan waloh. Tak campuri terong syukur utah no dandang yang mata nih unuki ya lon kena mak nak manbe mae mo bismillahirrahmanirrahim muka jadi emas. Diulek. Sego jagung enak jangan lodeng ger. Nek jangan bener gak seneng aku. Aku nek jangan gak nek tiwul. Tiwul ora ciri kasih wong cepu ger. Ku ciri sane wong nganjuk. Gak enak iki, gak enak jangan gak nek tiwul ora doyan. Ora coro-corone yo kucak. Iki pedone iki, pedo campur. Wah, tulet-tulet nek man lek damis dulet lho kok. Pindang enak. Wah, enak no sing masak mak. Awet tempe. Tak ulet-ulet dok. Pindang bungkuk, pindang asin. Totore lek damis mangan ae, ben. Ulet-ulet lek, kowe ra dhewe lek. Ih, kaya wae. Oh, enak ta. Petek iki cendrang enak ta. Alat nano, agar enak mau mangan gue butuh yang merang. Wah enak kan? Ya Allah urip nah ya Allah gusti. Mak nangis saya mergo oleh sulit damis. Bondo apa apa dilakoni dhewe. Wis gak apa-apa lah. Thank you.
yang jajah sego jagung jangane waloh campuri apa jenenge pindang bungkuk lawai pedo enak wis mbah lah masak lek damis ini ki enak apa imut kon mangan yo moh mbah dora mangan gak doyan. Pindang bungkuk ya wis asin ya. Mbok mak e seneng asin. Masak e enak. Wes ya le tak manis e le. Mak e ben didelok mbak kae lho ben do pengin. Mbak-mbak mas-mas sing seneng mak e nonton. Wah, iki pindange bungkuk tak ulet-ulet ngene. Mak e main ama ulet-ulet ngene. Kene Mbak Lina, duel maut. Sekali-kali Mbak. Rene, para Mbak Eber pengen. Mbak. Itu gak popo. Nah, kono kena pindah bungkuk. Kalimantan lah enak. Jadi, nek ora enak cuti nyatane dulur kuwi. Kok kono duga bani pindah bungkuk. Gowo purang-purang. Nek kae kon dukono. Anaknya dulu deh kok ada-ada ini sebenarnya bidang bungkuk kan kono Sumatera biringnya itu kan bidang bungkuk ya dulu deh tanggaku biringnya nak tunggu lu ada haki nanti kok enak dok enggak tak kaya nek mantane nek tamu nduk ngono kae wong akeh gak iso gak imangan mane ra enak wisin kok aku yo di bocah repot masak akeh ngene iki masak iki kadang yo sak genahku anak-anakku sing gede-gede kuwi nek mantan yo terus doroh koyo mas to mas ape seroh mangane iki telat-telat seren aku mantan. Enak dok, harus tak ulet-ulet jadi sitok pokok enak sekar. Wong mangan ki lawe lesu. Angger lesu apa-apa enak. Kalu. Jadi ini mangan tawa lesu ya. Angger lesu ya. Ulet-ulet manis kok jagung yang ini cocoknya ya diulet-ulet. Jangan malah mau enak pedoh. Pindang asin, maknya marahnya senengnya asin loh. Cangka maknya kan asin. Mana kasih godak seneng ambek mak iki yo asin kan. Jadi sego jagung iki kudune merasa lho. Kudune gurih ana. Jamen gak cocok aku. Enak aja lho deh. Aduh, pedoh mbak ini enak apa? Mbak Nina dijak makan mubeng mau anakku yang menunggu ya terus aku jagung enak ya Allah Gusti.
sih. Wah. Enak banget, Nduk. Ya Allah, Gusti, urip neh, Nduk. Astagfirullah. Beno sing alhamdulillah. Ditelok ya alhamdulillah, nger. Sak tutulan nek dame sematur nuwun, nger. Abang-abang iku ya, nger. Wis. Sak tutulan wis kang tak bagi kuwi rezeki, Nduk. Sing raneng entek muga-muga awakmu kono diparingi manfaat ngandang utang ya, nger, sing pergawe. Sing mergai-mergai kuwi do eling anak bojone sing dibojo anak nang omah do lesu sing mergai ben wong lanang ae wong wedok nang omah ae karo ngewangi-wangi nang omah dodol-dodol apa dadi anak koper sing ditinggal mboke ku lho nang omah ki anak ku tukaran sing do ditinggal mbok-mboke ku lho mbek pake do tukaran do gelut. Jadi merke wong anu salah siji ae. Ben wong lanang metu. Nek iso ya nang omah ya ora apa-apa merke apa ta. Tapi ya kurang cukup padahal. Lah sing nom-nom kuwi dhuwit aja nggo tuku wedak ae, nggo tuku klambi. Klambi ya wis ora usah tek bermerek 2 juta tas 5 miliar. Alah. Ngono aneh kok. Akeh-akeh ana emas. Tuku mas akeh-akehe ora apa-apa. Kuwi kena nggo simpenan. Mae kok ora nggo mas, mare rene sing nggo tuku, nggih. Mamula tak kendari duwe Mas Arifin. Pesakno wis enae yo, nggih ya. Sing mergawe yo dicelengi sampeyan ben kena nggo ngopeni anak bojo. Ben akeh duwe ben numpuk-numpuk. Wis yo nggir sakmono ae yo. Lek dame salah bro. Enek sing ngomong lek dame salah. Guyune diguwek gawek-gawek. Wong guyu wong ki angel lho nggir. Wong guyu wong ki angel. Aja gampangno kowe. Kowe nek iso guyuno wong yo iso guyu wong kuwi sak ngene kuwi wis pahala kowe. Tenang ya. Wis toh. Wis sakmono ae yo nggir. Lek dame salah. Komentare nek si jare lek dame salah. Guyune dibuat-buat. Guyune lek damis yo ngene iki. Nek ra tak gawek engko ora guyu, petek sepaneng lemer gawe. Yo dibuat-buat yo nduk yo. Yo le yo. Wes sakmene yo, Ger. Wetenge lek damis nek warek malah ngoceh kaya anu manuk glatik. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes dadah. Cus.